Kulo ndak akan bosen ngomong ini sampai kulo mati. Ngene kok wong tuwa iku kudu hormat. Kulo maca teng kitab Mizan Kubra niku, wa min adabil anbiya akrimul aulad. Maso adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kulo cara pantes basa mek anak kok. Anak ora usah basa lah, tapi kan darane sesat. Sampeyan delok teng kene critane Quran-Quran iku nak delok hubungane nabi mek anak kan luar biasa. Termasuk wa barram bi walidati. Sebagian rebana wa atayna hukmana wa sofia. Mereka mulai cilik nak dididik mesti padha-padha kena hitop ya Yahya khutil kitab napa iku wa atayna hukma sofia terus wa hananan bil ladim nawasaka wa kana taqiya. Hananan maknane sifat aris, sifat seneng. Hanan maknane seneng nyaman. Jadi hubungannya anak mbek wong tuwa kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu tapi sudah diikat kalimat napa.